Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dalem, wilujeng dalu maturaken kagem Bapak kalian Ibu Dusun Tempuran Desa Puter. Nggih. Wilujeng dalu maturaken kagem Bapak Lurah, selamat malam, ugi Bapak perangkatipun. Mboten supe dalam aturaken wilujeng dalu kagem Bapak Kapolsek ugi Bapak Dan Ramil ugi Bapak Keamanan Dusun Tempuran. Nggih kula kalian kanca-kanca kula badhe ngaturaken pasugatan gening-gening manis campur sari. Sumangga Kang Mas diparingi bebek Bukit Berbunga. Wilujeng dalu Mas Sujono. Nggih, wilujeng dalu ning cantik si Mungil, cantik Mungil. Nggih, matur sembah nuwun dene tadi sampun ngaturaken tembangipun Bukit Berbunga. Matur sono lho, matur sono. Nggih. Matur sono. Kowe kok nek kena PHK monggo lho ya. Nggih. Kalau mau nggih sampun ngaturaken panjenengan Bapak Panitia, nggih matur sembah nuwun dene menapa dalu niki ning kula jenengan dan kawan-kawan penimbalan wonten masyarakat dusun. Nggih, matur sembah nuwun. Lah dusun pundi kok matur sembah nuwun? Masyarakat dusun Tempuran. Wah, konsen jadi iki. Monggo langsung kemawon kasih kesempatan dari Bapak Kepala Desa utawi Bapak Panitia Mas Karang Taruna. Yo banjur kendel. Monggo Bapak. Halo. Nggih, menawi Bapak-bapak panitia ugi Bapak Kepala Desa. Menawi ngersakaken lagu campur sari, monggo pinah. Monggo saged minggah wonten saksana pagelaran Budi Wijaya. Nggih Bapak Kepala Desa monggo. Pripun? Ngene lho. Ngersakaken lagu napa mboten? Wajib lho nggih.
Lah, ayo Mas dikek sepot Mas. Drewong, monggo. Yuk. Mas. Gini iki Kang. Nggih, niki nyuwune perahu layar, Mas. Layar ya tembang cingkrak. Nggih. Nggih. Sabar sih, ayo. Pak monggo maju di sini loh, Pak. Lah lak ngoten ben ketinggal ganteng lho, masalahku. Digoyang kembali Bu Dewi Jaya. Lodrok. Dewi Jaya. Nggih, perahu layar sampun kula layani napa malih Bapak? Merah Jambu. Nggih. Nggih, Mas. Mas. Botak iya lah. Nggih, Pak RT. Nggih, monggo. Apa? Dewi suwun. Nggih, yang disuwun Merah Jambu. Merah Jambu. Tembang Lagi tren. Keren walaupun Lagi FYP. FYP. Nggih, acaranipun campur sari nggih Mas nggih. Nggih matur sembah nuwun penontonnya nggih padat sangat. Wow. Alhamdulillah ngalang-alai ludruk nggih. Nggih, boten napa-napa. Nggih. Mungkin tahun depan ludruk. Insyaallah nggih diludrukaken nggih Pak nggih. Nggih. Nggih, amin. Nggih monggo Mas. Yuk, Dribu. Satu tembang request. Merah Jambu. Spesial buat Bapak Siatan ya. Bapak Siatan. Oh Bapak Imam. Oke. Budi Jaya. Matur sembah nuwun. Sampun Bapak, napa malih? Share. Anjir. Yang mintanya lagu apa? Oh tak nyanyi dhewe. Oke. Campur sari opo iki sing enak? Nggih monggo. Mangko dikon ngadeg tok aku lho kene. Nggih monggo. Lembang nggih saged Napa duet. kembang Probolinggo? Oke, siap. Siap. Siap nggih, Bapak.
Wis sautanya dhewe sampean tontok ae ya. Nggih. Ya. Oh, ket mau dikon ngadeg tok aku nang kene. Ayo tontok ae. Siapa tuh mesti kau nyawer gue wong kono. Iko polisi mbek tentara gue tak celuki. Iko. Ayo gue tak celuki. Boleh gak duit tak kayak aneh tak ya. Monggo. Rino wangi kok aton moto
matur nuwun. Nggih. Matur nuwun kok nggih. Nggih, matur suwun. Nggih. Ngatur mawon nggih luyu dalane. Dalane luyu ditelusur nggih. Nggih. Oh, jare Mas Hendro. Pipa Mas. Mas Jono matur nuwun dalane luyu. Oh, nggih suwun nuwun. Nggih. Bapake suwantene sae no. Nggih. Monggo Mas. dilanjut tasih wonten malih monggo Nggih, Bapak. niki menawi tasik wonten ugi saking Bapak Panitia. Bapak Kepala Desa. Tasik napa mboten? Oke, siap. Tribun. Siap. Nggih, mboten wonten Mas. Nggih, monggo. Panjenengan wonten napa mboten? Kosong di sini. Oh, hari ini kosong. Saged dikasih selatu. Ben. Nggih. Layak dalane kok luyu. Luyur, matur suwun nggih monggo. Nggih monggo no, yuk cacek no. Nggih, Mas. Niki menawi mboten wonten. Wau lak ijen-ijen nggih ah. Nggih. Saniki diparingi duet. Setuju nggih, Bu nggih? Diparingi duet setuju nggih? Nggih, monggo diparingi kasunyatan Mbak Ika Rempong. Nggih monggo. Kasih nyata dulu nggih. Nah, niki wonten ingkang lebih mlebet. Nggih. Napa, Mas? Abah Suhu yang diminta nanti Lilo. Oh nggih. Monggo yuk kasih nyata dulu. Rogo kang kaciret tresno tinali taline jiwa kegandrung para semu
Bang kasunyatan. Astagfirullahaladzim. Hati-hati ya Pak, hati-hati. Apa deh kok kalau buok. Ya ada dulu. Gini wonten nawala kula bacanya dulu. Oh nggih Mas, monggo. Nggih. Assalamualaikum. Warga besar Budi Wijaya ingkang lagi melejit. Matur nuwun nggih. Mohon dilayani request saya lagunya gini wau Lilo. Lilo. Dari tim pedot jalur atasan. Jalur tinggi Mas. Tim pedot jalur langit. Matur nuwun nabah wong Carat. request lagune Lilo nih nggih, monggo. Versi lho lagi versinya kok simpatik. Oh, versinya simpatik Mas Aldi. Harap tenang. Ya, tenang, Harap tenang. tenang. Oke, terusannya Bon. Lah nggih. Sudah dihabiskan? Sampun. Lanjut nggih. Delewong sudah siap? Siap, Bos. Taremois. Satu coba. Gue dari Abah Nanang tim pedot jalur atasan. Jalur langit gini. Masih ada waktu. Satu lagu. Oh, masih ada waktu satu lagu. Apakah ada permintaan lagi? Kalau nggak ada, ya diakhiri. Oh, ini ada bapak-bapak ganteng. Napa bapak? Greges, Om Jono. Bapaknya minta lagu greges. Oke, monggo. Setelah sekian purnama, Greges muncul lagi. Tes. Delewong sudah senyap. Senyap. Delewong sudah siap? Siap, Bos. Wes yo wes, aku dipikir opo kerasa wes yo wes, aku dipikir opo kerasa dari manis kurang manis sambian dari manis kurang manis sambian wes yo wes, aku dipikir opo kerasa Tobang. Sebagai dari Delewong. Greges. Gini kalau masih ada tak kasih Nggih, pripun Bapak? Masih ada. bonus satu lagu mawon lho nggih. Nggih.
satu saja. Nopo? Oh jambu alas. Jualan. Mangke bibar iki langsung kepanggih wonten acara bedayan sekarang. Oh nggih. Lagu balik. Sacet buat betul Mas nggih. Nggih. Gini yang perlu diketahui dalu niki cuma campur sari. Oh nggih. Setelah lawak mangke pun telas. Oh, berarti mantan lawak pun telas nggih Mas. Kita pulang bersama-sama. Kita pulang bersama-sama. Yuk dulu, let's go. Gak kalek-kalek bro. Barongan moto belik, Rinio tak tempeling. Barongan moto belik, Rinio tak tempeling. Hosa, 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 taremas. Oh. Ladrak, ladrak. Jaya ini. Aduh, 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 aduh. Putra Keputih Wijaya. Kelingan manis Terus kelingan. kelingan. Terima kasih. Terima kasih. Melu aku nonton campur sari ne Putih Wijaya. Iya. Gak oleh, gak oleh. Terus ayo kudu loro. Rupnya. Ya. Iya, terima kasih. Oke, terima kasih untuk semuanya. Terima kasih, terima kasih. Terima kasih saudaraku, sahabat Budija yang sudah hadir. Oke, terima kasih Bapak. Terima kasih. Siap. Tim Oke, Dok. anti turu matur sembah nuwun. Jerone Oke, Mas. siko no, iling mas podo. Oke. Yuk, perform Oh, terakhir. langsung kemauan. Yuk. Setelah niki makin bedayan kok. Bedaya. Oke ya. Ya, ya. Yuk. Ya.
yang tengah aku rasakan. Wah, jelas banget. Ada apa? Ada apa? Katakanlah semuanya. Ku kan dengarkanmu, hai cintaku. Bila nanti orang tuamu tak meridhoi dengan apa yang tengah aku rasakan. Semua orang tua ingin yang terbaik untuk anaknya, begitupun orang tuamu. Kau takkan tinggalkan aku, takkan pernah sayangku. Janjiku, janjimu untukku. Takkan ada yang pisahkan kita, sekalipun kau tiada, akan aku pastikan aku kan memelukmu, ciummu di surga. Nangis bareng yuk. Jangan kau pergi tinggalkan aku, bawa aku kemana kau mau. Janjiku padamu, jiwa dan ragaku, matiku pun mau. Awas, lo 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 lo, lodrok lodrok, Budi Wijaya lo iki. angel oi, jos. Lo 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 lo, oh yo, oh yo, oh Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.